Dilosor. Wis turutono Nduk, turutono. Banyak kok betul. Dengan rantang Blosor lagi persiapan. Wis ya diantar entek Bang kan. Meh. Pancen wadon sarta lanang iki male baju bening pun menapa. Ya ora itu lebih kok. Ora sak lanang kira. Saiki lembang ora aku jatah suaramu nek kaya apa? Lah kok bapak ngesake napa romo? Nah kayak karo natyan kowe ilang. Tatu. Oh, ningsih iki to. Kok ningsih? Aku ningsih. Lah ya ningsih kuat nyongko, ayo ningsih. Nang lagu ningsih. Betul, tujuane. Apa aku salah? Yen aku cerita Diarone. apa anane wong sing neng sandingku piye tenane apa aku salah yen nyoba cukup Apa to? keluar manggon akur ini yen aku cita apa anane nalikane tresno rasa diajari to aku bayar sing piye to nek ora percaya dagelan iki sing aku bener segini dagelan lho nek iki wis kelong kok jati kelong nalikane tresno Jantine tresno. nalika biyen Jantine tresno. oh barang nalika biyen kowe lan aku Kowe tembang sing paling kok demene menurutmu sing apik kok. kabeh aku seneng Bojo pamer bojo. pamer Sing nembang kowe background-e nada. saged Saged ya. pamer bojo kuncinya apa mas? Ini di iki mau main apa iki? Ibu mayor. Besra lah. Nek bojo galak kuncinya apa? Bojo galake bojone lucu. Nek bojo galak kuncinya ya sabar. Oh. Ora katuk. Dia silakan. Pamer bojo. Pamer. Saya udah udah. Bisa iso. Yo, dirame nih tembang kowe lho. Rame kok iso ngerok lho. Iya lah Ini rapi kita nono. Izin Mas. Aja lho, Pak. Hidupku malam ini penuh ancaman. Nah, Mas, langsung musik Mas. Oh, tak Jonse. Mulai kok harap apa mungkin. Kok kabeh dijajal loh ya. Yo dadak ngarep tok.